Halo, selamat sore, assalamualaikum. Ketemu lagi sama Niken Ayu Channel ya teman-teman. Semoga teman-teman semua diberi kesehatan, kenikmatan juga rezeki yang berlimpah ya teman-teman. Oke, untuk kali ini aku mau ke rumahnya ibu aku ya teman, mau ngantar soto daging yang aku bikin tadi ya teman-teman. Oke, ikuti terus video aku ya. Halo teman-teman, udah sampai di rumahku ini ya, di rumah orang tuaku ya, di daerah Senggreng, Sumber Pucung. Nah itu masku itu, keponakanku, itu kakakku. Aku sing delok iki wongan ndi iki. Nah, iku masku iku baru pulang dari Kalimantan. Bisa nguroma bisa aku akeh aku ngono. Halo. Halo guys. Aku ya pucet kok. Silakan mampir. Pucet utangane wae. Kon lek seminggu kok cenger, berarti kon kurang gizi nang ngono. Tenan. Kalau seminggu ya moro cereng. Kurang gizi. Promosi Gipsum. Asap. Halo. Ya Mbak. Dadah. Ya Mbak. Dadah. Ya Mbak dadah. Dadah. Loh, Seru ya teman-teman ya. Rame kalau di sini ya. Kalau di rumah ya sepi. Nah, ini ibu aku ya teman-teman ya. Ay kuru kok ngene kayak duduhne wong. Loh, kok lama, sementing sehat kok. Kerwaras. Ngilangi wong. Nang RST ngene di obote mek ora mulai. Di foto di scan. Jane ndek iku lho, ndek kancaku iku lho, Pak yo. Yang senam iku lho. Kurang kok iki. Engko nang kono ya oleh terapi di terapi. Iki. Sapa? Anu menjadi yo nang kono ngene nyawut gawe berat awake kuru. Saiki rembulan waras teko pijet wae. Wah, Bu. Lek kancaku iku anu, Kak. Wong sing gak iso mlaku iso mlaku. Engko nang RST ku ya iso muk di. Engko lek wis anu lagi terapi lek bakal kene kok sing iki tanganku kene gak iso. Cepat pijetne wong iku lho kok. Panci. Iki tanganku gak iso obah sing ngene. Enggak panci ku. Wong benro panci sing Pijet urat ta? Hah? Pijet urat iku. Iya. Lho aku sih kecil-kecil. So, suwe Anjene ya urat Pak ya. suwekel ku dianu karo iki golek kaya uleg-uleg ngono iku. Kayak cipol lho yo. Aduh, mati aku. Dulek mati dulek. Oh, kena RST waras. Pengapuran. Lah kemana lek ate tuku susu andin balali, Pak. Tak konsentrasi kok. Pengapuran bubuk kok cedut-cedut ngono. Retuk kebrak luwur dia. Ya jarene dokter ya. Jare dokter ya. Iya kebrak itu kayak retuk ngono kayak anu ngono. Rasane lho kayak muni. Kayak kemretuk. Aduh. Ini ora iso bengang wis ngene iki. Kono mbong ini gak iso luwur nduk. Aduh. Les? Jarno kok aku tak. Persane. Ini wedan dari. Gak usah, papa gak ngopi. Petani ya loro. Kok pinter ya ngono aja ngopi jenenge. Dodol iki jenenge jembar. Petani loro. Lah Asam iki lambung. apa ya rasa ngopi. Yo enggak periksa maksudnya lek diombeni kopi ngono terus langsung. Hitam putih ae lho. Jadi yo siku sasa. Oke. Sing ngombe teh yang ngombe teh. Teh gua apa ora tau iki ngombe teh, mbok gula ora tau aku.
Suwe kan ya kok. Ya kok lek kepingin yo ngombe iki. Si cerita-cerita teman-teman. Cara aku rendah iki. 110. Memeteh. Ini nggak bisa turun. Memang toko keramatan suwe kan keramatan. Ini lagi nggak bisa turun apa yang? Sapa? Apa? Ora iso turu bengi iki sampean. Ya, itu sekarang. Gimana gletak tok ngono ae. Engko isane turu paling isuk ngono lho. Jam 3 lho kayak bisa turu. Jam 3 anjing. Oh, itu turunnya jam 3. Eh? Itu turunnya jam 3. Apane? Darai. Turunnya. Turune. Masih aku ya setengah 3 jam 2. Oh iya. Ojo bengi ta. Ora iso turu ya. Tuh, tamannya ibu aku ya teman-teman. Taman bunga ibu aku ini. Telaten kalau ibu aku teman-teman. karone papa. Halo Biu. Oh. Tangga. Nah, ini mbakku nomor 1. Aja ngono tak apa. Gak apa-apa ta, kan lebu YouTube. Nanti Mas maksud. Sopo? Iya Mas kamu. Karo Apa? Terus ngomong sak ngomong ya. Itu kapan Mbak Dinda? Iki sik urung mari iki nek kan. Urusane? Selasa iki nang Skodam. Surabaya. Rumah di Skodam langsung nang Makassar. Ada ngenteni iku tok. Rada ribet ya. Ini nang Kodem mbek korek. Mbek korem. Wingi Yuris mbek Dinda Dinon. Sing ngurusi Dinda malen ya. Iya, ngurusi dhewe. Masih. Nanti Mbak iki. Mbak. Iku nang Dijak omong-omong ngono. Ini kakakku nomor 3, teman-teman. Yang tadi itu nomor 1. Salam kenal. Hah? Muni tatute ya. Bulan 3 Dinda. Iya, Mbak. wis muga-muga lah. Nek karek Urusannya. Skodam tok ya, Selasa. Langsung nang Kodam, boleh situ berarti Kemis langsung Makassar. Rebo Kemis budal Makassar. Krungut bulan loro. Lah bulan 3. Tanggal Jangan 8. bulan 3 lah, bulan 2 arep. Iya rejo saiki ya. Ya ruwah. Iya. Aku milih ruwah. Tapi lek sak ngomong gak selesai winginane iku aku ya cukup besar. Bahasanya gak selesai suratnya tak cukup besar. Telepon lah. Itu Telepon lah. WA. Nah sekali. Disusulin ya Mas. Nah itu ada. Lama gak main ke sini teman-teman. Jadi ya ini kangen-kangenan. Ulung atine.
Ya wis pokoknya aku pengen nganu. Wis tak tukokne anu. Sampeyan diterima tamu. Apa nih? Seragam ah. Heeh. Aduh seragam papa. Ayo, jadi kompak. Tapi nggak tak kene saiki, ya lek diri situ bulan telu. Iya, Bulan telu bulan pitu. Kalau ali kadang tuku. Paling kalau data-datakan pengirimannya seminggu ini. Nggih. Di Mas, HP ini sama Mas. Tak teleponi gak kena, mau tak WA. Wah dulu kan mau rono, napa? Aku terus mulai, sepeda kok wis mbok urusan karepmu wis pokoke aku terus mulai sik ya. Nah wis tak ombene apa terus tak keturu wis. Kadang Nah, pikirane mari ngono kurang tuh. Ora sajane. Gak kurang tuh aku ki lho wong kan ora diperintah. Aku mau masa jam 6 ya aku pengen turu nang kene mbok turu ya turu. Jam 7 isuk ya pengen turu. Jam 09 ya pengen turu aku. Aku iku. Sakarepe. Apa enake? Aku kan ibu. Ayo Bu lah kok ayo kok iso duwe darah. 240. Lah yo dina aku ngono. Kok ngoteni. Domben obat iku mbek dina domben obat tak turu. Sore didelas 170. Lah wong lu kadang mek Sore dijanji langsung 170 sore. Kene ngomong kene 200 stroke aku. Sok stroke ta. Aku kok waduh di. Enggak kroso ndas ngelu tak apa enggak gitu loh aku iku. Makane iki yo ngono tak. Lah Pak cari kowe bagus sih nggawe ngono kowe mek 200 cuma ngono koyo jembleng. Cara 200 langsung stroke langsung omong Kan ya enggak faktor ketemu. usia. Usia 200 iku sampun. Tapi saiki lo stroke ora ndelok teko usia, Mas. Wah, lek kene yo narek 6 stroke yo. Jeri kok cuma sekolah yo. Maksudnya Jeri Iya. praktik yo. Yari ku Walah setruk orang tahun. Tahun sowe 5 tahun ngono. Enak ditutup juga rasane. Iku mah ono anu idan. asep. Luk iku. Ngono purene. Terus Ya wis buka ya bikin loro pisan. Aku waduh din apa yo. Makanya aku mau kepingin apa, no sakar-sakar ya. Pokoknya aku sakarku dewi aku itu. Heeh. Aku ngene penawajannya lah panjen. Mbok gak apa-apa ya budal aku. Mau kepingin nak. Ngobrol teman-teman. Aku ngono dadi wong Aku medina ngono piro din sini ayah din. 240 lho. Aku ngono lho. Kok 240 lah kok. aku tambah obat itu lah tak keturu. Ojo jam 3 setengah 4-an medine ditensine 170. Modon. Cepet, aku ya cepet munggah, cepet mudun. Halo. Tambah masalah ya apa munggah. Akeh stroke kok. Kok no tulisannya kau si Aka? Melok Jeneng Aka. arek kepanjen. Jadi melok Aka. Iya ta. Oh, melok grup Aka. Ya kok kan bojone kan dinas di Bu Ning sih. Sopo? TV. Oh, Dek Kuning ini. Bu Ning ini di Bapak itu Bu Ning Tawang. Ngaco mah. Oh. Sekono lho. Ngene. Panjen ngalor. Penaruhan ngalor lho. Tawang apa? Oh. Klinik Kusuma lho, Klinik Kusuma Wijaya. Oh, aku kok ya tahu program ning kono iku sing aku rono kisah ning kono aku. Oh. Program kehamilan ning Iku kono. kan TV biyen kan. Halo, TV biyen kan ya tahu sih kerja ning kono. lebih YouTube. Kenapa? Iya, ngoka sih kayak video. Record. Biyen tahu. Saya kini ndi? Lampu Siragayani Sri malah. arep Balteso. Sing kok ngi kerja di puskesmas. Senior Oh. puskesmas. Kene ya. Ternyang. Oh, nek ternyang. Iya dari prakteknya wong ini omahan. Omahe kan nang kono. Kono kan dibuka 24 jam. Durungan telu ya, Bu. Apa? Suntik ya. Kurang. Sakjane wis sakjane, Pak. Ben kok Agustus kok Entek apa? vaksin ketiga. Jan Oh, ora vaksin apa-apa lah. Poster lah. Oh, lek gak lunga atuh ae kok. Kita ono poster keempat mau kepalane dites. Apa
Apa iku Mas? Difasilitasi wis. Makanan desa. Jaipang. Ini masku yang keempat ya teman-teman ya, kakakku yang keempat ya. Nah, ini keponakan dari kakakku yang nomor 3 tadi. Ini anaknya masku ini. Sinakal kancil. Halo. Halo, Oh, rek sakmene gedene kok dipangku lho. Ya apa sih? Gelem turu kene, Mas. Lek turu kene. Meni malam minggu dulu. Oh, lek malam minggu turu kene. Angetan. Kano anu ta, lek kano sing apa? Les. Les ta? Enggak saya kira. Wis gak ngelesi. Aku mau pulang dulu ya teman-teman. Aku tak mau lesek, Mak. Oh ya. Hati-hati ya. Iya. Sehat-sehat ya, Mak. Ya tambah menang. Yo. Ya nih teman-teman, di rumah ponakanku ya. Dari Sengreng tadi mampir ke rumah teman ponakanku yang ada di Jatikerto. Hujan soalnya teman-teman. Nah, aku kode izin teman-teman. Aku katanya dilebokno YouTube karo ya. Iki Mas Lene katanya ngejak mampir nang tanah yo. Siapa? Kan katanya nang keramatan dhisik. Heeh. Terus sore jam 4. Oh ya betul aku deh kono. Oh. Iya. Jam 4 aku lho, Mang. Katanya Apa tuh dulu ya aku mah. Iya, jam 4 tundul. Aku udah teko Mas jam 4 tundul. Teko maris kate kira. Iki kira maghrib. Yo, gak, maghrib yo. Kate kira aja. Wis jam 4-an wong juga tak ora dek kene. Aku kan langsung nang kono yang si ati nang keramatan bareng iki. Kami ini gak kok karo nah. Yo aku prei yo ati nang keramatan. Mereka mau tuku, mbak ini gak ketemu ya. Ketemu kali muling mau karo dia. Musim. Di konten ada yang serem-serem. Alhamdulillah udah sampai rumah teman-teman. Maaf ya waktu yang di pusarannya anakku sama bapakku tidak aku sebel teman-teman, soalnya lagi khusuk ya teman-teman. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komennya ya teman-teman. Demikian Ayu Channel. Bye bye. Assalamualaikum.